Saiki tak tekon. Jenengan kredit motor kuwi ana sesasi 20.000. Kuwi motormu iso rusak. Nek nganti engko jenengan ketekan pati, anak jenengan pinter maca Quran, hafal Quran, siapa yang mulia? Orang tuanya, Pak. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya do ora gelem ngirimi para ahli kubur do tangisan berbesmili, Pak. Niki nek tak genahno tekan subuh ora nyandak. Ya ora nyandak danane kuwi lho maksude. Ora Mas mepet tak Mas. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Mula penting, Pak. Jenengan tuku motor wani kredit sesasi gedene 1 juta tekan 2 juta. Urusan anak ngaji kok 20.000 kuwi lho. Ngeri, Pak. Niki ngeri niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa hidaiha wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Nyuwun pangapunten saderengipun Bapak Ibu. Kula gempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis. Anggenipun sekeca lelenggahan kanthi mardu medhikaning penggalih injih aurat muni dawuh saking panitia Bapak Ibu. Kula ingkang kapiji matur wonten ing dalu menika ingkang wonten magepokanipun kalian acara akhirus sanah ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Mugi-mugi sak mangke wonten manfaatipun. Kripik gedang, kripik tela, sithik edang waton rata. Ngaten. Kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian niku nek kepengin jamaah tetep teges. Halo. Jamaah ora keju. Niku syarate aja suwe-suwe. Lak ngoten ta nggih? Lho, pengajian kok kesuwen. Niku lupute ngantuk gringgingen. Mula iki wonge ya senden cagak. Wonge senden cagak selonjor. Wonge rada lemu. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Kesting ringkes sing penting. Sebab napa sesuk niku dinane Senin. Dina Senin niku awalan kula jenengan mlebu nyambut gawe bocah sekolah nggih. Libur-libur. Kowe dosa kowe. Halo. Nggih. Bocah-bocah sesuk mlebu sekolah. Ngoten to nggih. Kula mengke sing penting-penting mawon. Nggih, mengke wektune didum kalih grup qasidah napa niki, Mbak? Rafi Kanada. Nggih, muga-muga engko cocok, Mbak. Ngoten nggih. Engko nek cocok tak jak terus. Iki sak tanggapan pira to? 500. Lah kok murah men? Wah, ojo-ojo aku engko ya 500 ki. Hah? Wah, yen anu ra sida tak oleh. Mboten. Ngaten nggih, Mbak nggih, muga-muga mengke cocok alhamdulillah. Kan mboten enten eleke to, Mbak, nek kita berkolaborasi.
Ono, mbok menawa cocok ya. Nggih to Pak nggih. Ah, ngoten. Yang pertama, halo. Halo. Kok lemes kabeh iki? Wah, ngalamat ngantuk iki. Ya, tangannya diangkat semuanya seperti biasanya. Ayo ibu-ibu tangannya diangkat semuanya. Sing ora gelem ngangkat tangannya giting. Ayo iki semangat. Ayo Bu, semangat ya Bu nggih. Ayo semangat semuanya diangkat. Oke, siap? Siap rasa dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Halo. Yo gen semangat kabeh nggih. Kula nggih semangat niki. Oh, tinju mbahmu kowe. Iki daerah kene iki geses terus iki Mas kene Mas. Halo, siap nggih? Mengko nek kula muni, "Mana semangatmu?" Sing banter. Gen sing ra gelem muni gondongan, Gen. Oke, siap? Oke, siap. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Wis rada mambu. Oke, saiki engko selawatan sik. Coba selawatan sik, Mbak. Tapi engko nek aku muni aja dituthuk, aja ditindingi ya. Soalnya cangkemku karo keyboard ora tau gathok. Ya nek gathok nyonyor cangkemku no. Halo. Mengke nek pas selawatan tangane diangkat. Niat ning jero ati mahabbah karo Kanjeng. Mahabbah karo Kanjeng. Muga-muga karena kecintaan kita kepada Nabi Muhammad kelak di surga tangan kita ini digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki gugah sing ngantuk sik. Gedang kluthuk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Wange kerudunge ijo Bapak. Halo, siap? Siap nggih? Sarang-sarang muni nggih. Ngono ya, Mbak ya. Anu Mbak, engko dirodok dikoplo sisan bae, Mbak, sing gayeng. Dan gayeng. Ngopo? Engko ndak do ngantuk, sing los. Ngono. Los. Dikoplo langsung, Mbak, sing nguyek, Mbak. Nggih. Ngapa kowe? Ngapunten niki pengajiane santai mawon nggih. Nggih, wong jaragan jamaah tuwek-tuwek. Siap Ibu? Siap Bapak? Sing lanang aja nganti kalah suarane karo sing wedok. Lanang ingah-ingih. Lah iya. Oke, siap? 1, 2, 3. Gedang kluthuk. Halah. Wis rasido. Kurang banter. Ora apal. Wong kaya ngene kok dibanding saing ya mesti wis kono campur sari wae aku tak mulih. Halo, gedang kluthuk dipangan mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. At-tawfiq billahi salatan ta'imatan bitawamil malkilai. Ketahuan ini ra penak lho. Ana ya kaya ngene iki mani aja dawa-dawa. Nggih. Aku kode. Mosok wis kulino ndak tak dikode. Halo. Tuso. Oke.
Gedang kluduk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan ngene iki penak pas. Wong nek pas iki dirasake ya penak. Waduh. Banyu bening. Banyu bening. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan banyu bening terus iki metune. 1 2 3 4 5 6 7 ngombe langsung nguyuh terus. Api tua. Banyu bening. Banyu bening ning epek-epek. Wajahe glowing kok tungkake. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina adadama fi ilmillahi sholatan daimatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, pun siap pengajian nggih. Gak ana sing ngantuk lho gah aku. Pokok ana sing merem langsung tak tinggal mulih. Wis tak. Sapa kuwi merem sapa kuwi? Ayo melek kabeh. Awas merem tak tinggal mulih. Kuwi sapa kuwi merem sapa kuwi? Oke, yang pertama saya mengajak khususipun datang pribadi kula piyambak lan para jamaah sedaya monggo tansah syukur dhateng Gusti Allah. Dalu punika saged tindak pengajian nyekseni ngestreni anak-anak kita dipun wisuda. Ngoten nggih? Nggih mboten? Lan alhamdulillah dalu punika tingkas mboten Jawa. Sepanjang jalan saya dari Solo, Pak. Sampai Kendal tadi masuk kali wungu, hujan deres pol, Pak. Mlebu kene terang benderang. Soale ngerti arep ana balik kondang. Oh dosa kowe. Guyumu sengak le. Halo. Alhamdulillah. Kula monggo Bapak Ibu, kita lafatakan kalimat tahmid sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih? Kabeh sing rawuh niki muni alhamdulillahirabbil alamin, sing banter, sing seru, sing kompak, sing suarane banter, insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Halo.
Oke, siji loro telu. Alhamdulillahi Rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti. Ning nek ingkar kufur marang nikmate Gusti Allah, inna adzabillahi syadid, ngertenono siksane Gusti Allah kuwi banget rasane. Mula aja sok maido marang peparinge Gusti. Disyukuri dinik mati itu yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Bisa diterima? Yang nomor 2 langsung ringkes mawon soalnya mengke wektune sedelo. Nek mriki pengajian ngantos jam pinten biasane? Jam 1 nggih. Nggih enten sing kuat jenengan ngundangmu balik liyane kula mriki ngeten nggih enten sing kuat. Kuat. Wah, modar tenan iki. Nek aku ora kuat to, Mas. Lah monggo mengke nek ajeng nutuke tekan jam 1 monggo mengke kula jam 11 mantuk ngoten nggih. Oh ya wis. Nggih ngapunten nggih Pak, nggih wong kula niku asline nggih mubalek ora angel-angelan. Kula niku ajeng dijak jam pira wae gelem. Jam ji oke, jam ro oke. Tekan sesuk ya oke. Masalahe panitiane wani apa ora ngono lho. Oke, kita buktikan. Engko tiwas tak tekanke jam 1 tenan tibake danane mepet. Lah tenanan lho iki. Ngono, nek kowe wis genah iki. Kene wis genah. Pira ngono wis genah? Wis. Aku wong. Halo. Sholawat salam kita sanjungaken datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kululan panjenengan sami tansah pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, mendidik anak yang soleh dan solihah itu tidak mudah. Diarani gampang ya gampang, diarani angel ya angel. Garek wong tuane. Karena apa? Jenengan sampun sami pirsa Bapak Ibu, sesungguhnya setiap bayi yang lahir di jagat raya ini dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci. Betul? Sok ben bocah kuwi arep dadi apa? Kuwi gumantung wong tuwa. Dong ora? Mula sok ben anak kita ini mau kita jadikan apa? Itu tergantung wong tuane. Masuk. Nek ditari, wabeh niki termasuk kula bareng niki. Nek ditari awak dhewe iki kepengin duweni anak sing soleh solihah apa anak sing bejijat? Kok suaramu ora banter? Kok kaya ora tenanan? Oke, ayo. Oke, pengen soleh solihah apa bejijat? Oke, kita buktikan. Nek awak dhewe iki kepengin duweni anak sing soleh lan solihah. Rata-rata sing rawuh niki gak mampu nyetak dhewe, gak mampu mendidik sendiri. Kelik Gunawan pribadi. Dengan nggih pirsa, piye kelik iki kaya ngapa kondange? Oh dosa kowe. Teko wonge teko. Heeh, wonge jaga tip. Nyun ngapunten kula piyambak, Pak, didik anak dhewe ya ora mampu padahal kulino mulang anake wong liya. Akhirnya anak dhewe malah dititipke ning pondok pesantren, ning madrasah, ning diniyah. Masuk karep kula. Mula nek jenengan ki kepengin duweni anak sing soleh lan solihah. Nak jenengan kula ki gak duwe kemampuan, pasrahno ning kene iki lho. Masuk. Beres. Bisa baca nggih? Boten sak kula wacoke nggih. Wes ngono wae. Diwacoke nggih? Enggak Pak, jenengan sing ngisi mawon kok.
TPQ napa Pak? Apa di? Apa. Wis bosen dhewe. Sebab apa? Nek putra putrine jenengan teng madrasah mriki teng TPQ mriki yakin satu pasti diajari salat. Bapak salat ibune putrane wong sak omah pake ra salat mboke ra salat anake ya ora salat ning iki wonge mangkat wonge nang isor wit pelem ayo Mbak ayo padha salat versi caping gunung dados langsung dikuplo wae kesuwen pokoke rasa ngoten nggih yo kono kowe sing muni aku tak leren ngopo monggo Mbak dados Mbak versi sak padha wae Mbak unjuk riyen monggo nggih Pak nggih ayo salat versi caping gunung monggo Mbak langsung koplo Ndak apa-apa soalnya lagi pisan nggih anak-anak kita diajari jenengan yakin mboten nek putrane jenengan dimasukkan ke TPQ sini teng madrasah sini diajari salat mboten kira-kira nah kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu sedaya apalagi ini mau bulan Ramadan kira mboten nggih ini masjid mari kita makmurkan nek sakjane makmurke masjid ki rasa dadak ngenteni Ramadan ning racak-racake nganti kadang-kadang kita itu izin Pak dengan tetangga kita sebelah munine ngene wong Islam ki nek Ramadan umsum nang masjid ya ngoten niku wong kula nyawange niki sing kulino nang masjid karo ora ngerti kok apa meneh kae blas gayane ya kuplukan halo kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu mari kita bersama-sama ajari anak kita untuk salat nggih Bapak Ibu nggih kita menjadi teladan bagi anak-anak kita nggih nek krungu adzan rasa kokean CO2T nggih nek krungu adzan rasa kokean CO2T yo pikiran dhewe awak dhewe dadi wong tua langsung nyontoni anak ayo gek nang masjid nggih lah kadang-kadang yo ngono kuwi guru yayo tok ra mangkat-mangkat nggih napa mboten ngapunten terkadang nyon ngapunten diadani sing adan telake nganti jiblok ora ana sing mara nggih napa mboten ditimbali Gusti Allah do ra mara
Ditimbali Pak Lurah itu girik BLT, urung jame wis do petengkreng ning bali desa. Betul? Wong lanang apa wong wedok? Lho ya wedok ning sing ngenterke sing lanang. Halo? Kula monggo Bapak Ibu sedaya ayolah anak-anak kita ajarkan untuk sholat, terlebih sholat berjamaah di masjid, apalagi besok mau bulan Ramadan, persiapan Pak. Kula monggo Bapak, Pak Imam, Pak Takmir, monggo Pak. Kula nderek titik peling, mari kita makmurkan masjid kita. Tugas lan tanggung jawab takmir lan imam ki makmurke masjid. Kula kepengin masjidnya makmur, satu syaratnya. Di mana-mana kula matur Bu. Siji, imam karo takmir pengurus masjid jangan hanya sekedar bangga kalau infaknya masjid banyak tapi jamaahnya sedikit. Betul? Karena di zaman sekarang ini orang itu yang dipikir materi. Khawatir nek masjid ora ono kase, ora ono infake engko piye? Lebih khawatir nek masjidmu kase akeh nek ora ono jamaah. Itu lebih khawatir. Masuk? Masuk napa mboten? Itu uangnya umat. Kembalikan kepada umat. Urusan bangunan gampang. Dong ora? Kadang-kadang infak masjid kudu dienggo bangun, masjid wis apike kaya ngene iki arep dibangun apa meneh. Sing paling abot kuwi bangun mental spiritual jamaah. Ana wong omahe cerak masjid ngakune Islam jenengan kenal karo wonge, kok durung nang masjid, tanggung jawabe imam karo takmir. Ngapa kowe? Loh iya no, tugasnya takmir itu apa? Memakmurkan masjid. Lah kok nganti ono dulurmu, tonggomu, kue kenal. Bendino kepethuk, bendino jagongan. Durung nang masjid kok jenengan menengae. Ken, teko wonge. Oh nang isorut pelem mau, Ken. Iki bet apa to iki? Lah kuwi bener berarti. Masuk mboten karo kula. Monggo Pak. Nggih. Kita bangga tulisannya nang papan tulis saldo infak bulan Januari tahun 2026 sekian puluh juta. Ning gak ono jamaahe, Pak. Sekarang begini, halo. Wong infak sedekah niku lak kepengine entuk ganjaran to nggih. Lah nek etuk ganjaran infak niku terus ditata, diitung, terus disimpen kayak ning bank, kayak rekening, ora diapa-apake. Kira-kira sing infak sedekah niku udah etuk ganjaran mboten? Lah wong dhek mandek kok ganjaran kok ngendi? Mula nek kepengin ndang etuk ganjaran, ndang ditanjake, ndang ditasarufkan biar ada manfaatnya. Masuk? Dang ora? Lah ngono lho. Wong dudu duwite dhewe kok aweli ngopo? Itu uangnya umat, kembali kepada umat, untuk kemakmuran umat, untuk ya pikiran dhewe. Masa kok nyebutke siji-siji lho. Ya maksud iki misale ana tangga sing omah cerak masjid wong Islam kok lara ya ndang ditiliki piye carane. Ngono rasa dadak muni kuwi ora tau ning masjid rasa ditiliki wae mutar mbok ken. Iki gendeng ngene tadi. Justru itu menjadi media dakwah kita, Pak. Lah kuwi nek wong ngomong dhewe no. Halo. Masuk. Nyun ngapunten, Pak. Monggo, Pak. Ndak apa-apa. Nggih. Santuni anak yatim yang butuh biaya, ayo gunakan itu. Ndak apa-apa, habis ndak apa-apa, entek yo ben. Nggih. Lho nek Mbah Gus Dur kan mengatakan infak sedekah lak kaya iki lho, kaya brengas iki lho. Semakin dicukur kok ndang metu meneh. Kok khawatir iki lho. Gumun aku. Lho, do menengi berarti kene ya ngono berarti. Sing los entek ya ben. Kok kegiatan ngene iki apa meneh kok dienggo mubal iki sing los rasa iman-iman. Dong ora. Masuk ya Bapak Ibu nggih. Jadi monggo yang kedua, halo. Yen masjidnya makmur, salatnya bagus napa? Yang kedua, ngapunten, gembirakan jamaahmu jangan kau takut-takuti.
Bikin masjid ini menyenangkan, jangan menyeramkan. Anak tulisan dilarang tidur di masjid. Ben nek garep turu sak modare karepmu. Wong nek perjalanan wong kesel tenan mampir pengen istirahat, biarkan, Pak. Yang pernah tindak masjid Mekah Madinah siapa? Apakah di sana tidur dilarang? Tidak ada, Pak, larangan, Pak. Biarkan kalau mereka sekedar istirahat. Syukur malah difasilitasi kayak bantal, kayak guling ngono. Gen seneng. Dong ora? Jadi masjid tidak hanya untuk sholat saja, Pak, tetapi menjadi media dakwah kita, Bapak Ibu. Bikin jamaah seneng kerasan neng masjid. Syukur diumumke, sapa sing neng masjid subuh 10 pertama berangkat masing-masing 100.000. Oke? Yakin masjidmu mampu. Ya niki lak guyonan kula to, Dik. Ngoten nggih, artinya dibikin ini masjid menyenangkan, jangan menakutkan. Jamaah ki gen seneng piye ngono. Terutama untuk anak-anak. Anak-anak sesuk Ramadan ning masjid nek rada rame ki aja disengeni. Disangoni ya. Kadang-kadang cah cilik do, "Kowe do iso meneng ra?" "Do iso meneng." "Tak tapuk sandal lho kowe." Ampun, Pak, ampun. Nggih. Kalau saya simpel, Pak. Sak rame-ramene bocah ki angger jek gelem sapa masjid, sapa madrasah, mau sapa TP ki yakin insyaallah bisa didandani, Pak. Yakin jek iso tak benaki. Nek anakmu anteng ra tau nyuara, Pak. Dina-dina dolanane HP, game online, nyuwun ngapunten PS-an ngelu ndase sing tuwa. Masuk. Kalau anak-anak rame, biarkan. Kita beri teladan. Sini anak soleh. Anak soleh itu kalau sholat anteng kayak Pak D. Sini jajar Pak D. Anteng gitu. Podo-podo sing ngejak anteng ora. Sama meneng ora. Masuk. Sederhana kok, Pak. Simple loh, Pak. Biar anak-anak seneng. Karena apa? Nabi Muhammad meninggal dipimpin oleh para khalifah, para sahabat Rasulullah, dilanjutkan oleh para tabi'in. Mereka khawatir, Pak. Sepeninggal Rasulullah, mereka khawatir jika kelak di akhir zaman banyak masjid megah, masjid apik, malah keporong masjid ditumpuk. Tapi sudah tidak ada lagi suara anak-anak. Berarti apa? Yakin generasimu habis. Masuk? Masuk betul? Sini kolaborasi, masjid yono, madrasah yono. Hebat. Bisa diterima? Cocok? Ayo gembirakan jamaahmu. Jangan ditakut-takuti. Kira mboten? Sesuk ki Ramadan anyaran. Sing nang masjid yo jek anyaran. Jaga resan. Rasa kakean cangkem. Wong wedok-wedok kuwi. Rungono, Dok. Kadang-kadang ketoke aruh-aruh tapi makjeleb. Budhe dinyaren tindak masjid. Sesuk ra mangkat. Masuk. Masuk nggih. Bapak-bapak nggih ngoten rasa kokean swara. Nggih, kadang-kadang mur perkara sarunge motrok-motrok ngene dadak muni Pak D. Kalau salat di masjid, salat itu kalau kainnya sampai di bawah mata kaki, neraka. Neraka. Dosa kowe. Kira-kira sesuk gelem nang masjid mboten? Pak D kok pun mboten tindak masjid melih kok mur pisan tok. Mangkat pisane mlebu neraka. Maka nyun ngapunten termasuk besok Pak Imam, Pak Khotib, dan jamaahmu seneng, sing kultum, sing khutbah, apapun itu nama khutbahnya, jangan pernah kau bercerita tentang panasnya api neraka, tapi kabarkan kepada jamaahmu tentang indahnya surga. Kowe rasa cerita panasnya neraka, wis lagi pertama kultum tarwah rokok. Dosa. Jamaah iki tegang kabeh. Gembroblos kabeh. Neraka. Neraka. Tapi kabarkan tentang indahnya surga. Bapak Ibu, alhamdulillah derek lemen sampun saged tindak masjid.
Salat berjamaah mugi-mugi saged istiqomah. Dateng sinten kemawon ingkang saged istiqomah salat jamaah teng masjid, terutama kaum laki-laki, dijamin Gusti Allah swarga firdaus lho. Amin Allahumma. Amin. Sok neng swarga firdaus kanggone wong lanang dicawisi widodari cacahe 70. Amin. Widodarine ayu-ayu. Mluntuh-mluntuh. Penyanyi iki lewat. Iki samsaya lewat. 70 widodari ayu-ayu mluntuh-mluntuh. Lah nek diceritani ngono kuwi Pak, seneng Pak De tindak pundi golek widodari lho. Masuk? Nah, ngono. Ora titik-titik dosa, neraka, bid'ah, kurawat, dolalah. Waduh, masjid PN dhewe, Dek. Masuk? Bisa diterima? Yuk, makmurkan masjid. Yang ketiga apa? Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Seorang imam, seorang takmir yang bijaksana itu ngerti kekuatannya jamaah. Mula nek ngimam yo aja dawa-dawa suratmu. Makmummu ki lemah-lemah. Salat ra ndungkluk-ndungkluk. Nanti jamaah wah iki anggere ngimame wah suwe tenan iki. Sikilku nganti gringgingen iki lho. Ora rukuk. Barang gelem rukuk ra dengek-dengek nganti kaya hayub-hayuben. Halo? Halo Pak Imam, Pak Takmir. Halo. Aja dupeh pinter banjur do. Ayo mau ya. Jenglos. Tapi anu lho, tanganmu aja mbok ngeplak bojo lho ya. Ngeplak bojo langsung ngono. Nek ngeplak iki banterno ora masalah, ning aja mbok ngeplak bojo. Oke? Oke, kaya mau ya. Dijawab nggih Bu nggih? Dijawab nggih Pak nggih? Oke. Apa mau? Oh dosa we. Aja dupeh pinter banjur do. Aja dupeh pinter banjur do. Pinter yang ora bener besok bakal pinter yang ora bener besok bakal salawat sholli wa sallim daiman sholli wa sallim wal ahli al ashabi wal ahli wal ashabi aja dupeh selirane hafal Quran terus suratmu dawa ora mudeng ngarepe apa mburine apa nggih napa mboten kelik Gunawan pribadi balik kondang tur sangal dosa we kula niku nek ngimami mboten tau dawa Mbah Yayi mesti pendek-pendek inah kulhu beres masuk. Ingat wahai para imam, ingat wahai para takmir, yang dibutuhkan apa kuwi mau? Yang dibutuhkan jamaahmu itu bukan panjangnya surat yang kau baca. Mereka enggak butuh dawane surat sing mbok waca, ora mudeng. Jangan kau ganggu kekhusyukan salat mereka, jangan kau ganggu kekhusyukan ibadah mereka. Mergo-goro suratmu gedawan. Jamaahmu nganti beku. Gringgingen. Ndase cumen. Masuk. Loh. Apa enggak boleh toh Mas kalau suratnya panjang-panjang? Boleh. Ning kowe kudu iso ngepakno. Mula wong pinter iki kudu bener ngepakno sing mbok jak salat jamaah ki sapa? Nek kelase padha Qur'ane hafal, monggo. Lah nek kelas ku luwina mbok kei dawa-dawa.
Kersane Gusti Allah jenengan lali tengah dalan. Sapa sing arep bener ke? Wama. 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 Makmume wama iki kuat banget iki. Iki dikeki wama sing ngendi? Akhirnya makmume muni, "Gen, imame pekok." Masuk nggih. Pun sing gampang-gampang bae kowe nek kepengin suratmu dawa, ajak kancamu sing ilmune sak pantaran. Nabi Muhammad tuh mau ngajak suratnya panjang, yang diajak siapa? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Salat jamaah, itu pun salat sunnah, Bu. Pak, mari surat Al-Baqarah rampung, batine Abu Bakar mesti bat Al-Baqarah mesti ruku. Ternyata dilanjutkan dengan surat Ali Imran. Lah kene cobanan dawa-dawa geblak kabeh. Masuk nggih? Mula sesuk nek kepengin tarwah iki jamaah akeh. Oke? Kulhu ina. Wis rampung dang wis. Boten niki guyonan kula. Artinya Pak, ya menyesuaikan kondisi yang ada. Itu maksud saya. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Termasuk khutbah Jumat Pak Takmir, nek khutbah ampun suwe-suwe. Lah iya kadang-kadang gendingane nek rung setengah siji rung medhuk. Ngono nek khutbah makantar-kantar, wae orang-orang yang beriman. Mari kita tegakkan. Sing arep mbok tegakke apa wong jamaahmu micek kabeh. Kira ngoten? Khutbah Jumat kok kesuwen jamaahmu dimplok karo ngono kok tegakkan apane? Masuk nggih. Ngapunten kok kula sombong mboten Mbah Yayi. Awal bulan Januari saya alhamdulillah ibadah umroh Bapak Ibu. Saya sholat Jumat di Madinah. Nggih. Sholat Jumat di Madinah. Ndelalah, Pak. Imame Madinah niku kalih kula klik. CS. Gitu nggih. Mriko niku salat Jumat nek mangkat kok hotel kok jam 10 entuk mburi. Nggih, biasane bar subuh pulang sebentar mandi, balik lagi salat duha bablas ya salat Jumat. Ngoten. Nek mriki kan mboten, komat lagi do brangka ngoten. Nek cara mriki kula ngerti no. Halo. Lah niku salat Jumat Mbah Yai. Salat Jumat niku khotbahe mboten suwe yang kedua. Rakaat pertama niku adalah bar walad dolin amin ngoten niku batin kula inna. Tenan to Pak. Imam maca inna a'tainaka insyaallah cocok. Wallahi Pak demi Allah Pak. Rakaat kedua bar walad dolin amin batin kula kulhu. Betul Pak, kul huwallahu ahad. Niku kelasé Masjid Nabawi. Iki kelasé masjid apa iki? Nek rasa bigis karo hal ataka ora. Jamaahmu geblak kabeh. Masuk nggih. Artinya apa? Mudahkan jamaahmu, jangan kau persulit. Artinya apa? Awak dikit dadi seorang pemimpin mampu dan bisa ngepake neng makmumnya. Nek kowe dadi pejabat, yo kowe sing ngerti kebutuhane wargamu. Itu pemimpin yang baik. Dong ora? Lawang ngekei susumu balik kok susu ler-leran. Ngono ya mbok ditutup apa piye ngono. Lah iya. Lho, kok ana rambute iki. Halo. Yang kedua, ajari anakmu membaca Al-Qur'an. Ajari anakmu ilmu agama, ajari anakmu baca kitab di pondok pesantren, di madrasah, di diniyah, di TPQ, betul? Di sini diajari betul?
Yakin, Pak. Mula awak diki gandeng ora iso mulang dhewe, dipasrahne para kiai, para ustad, para guru. Kalau saya mengatakan gini, Pak. Guru TPA itu lebih mulia dibandingkan dengan guru-guru yang lain. Kenapa bisa? Karena guru TPG itu adalah guru yang pertama kali memberikan fondasi tentang huruf hijaiyah. Masuk? Masuk ya? Mula tak suwun kanthi banget para orang tua wali santri, muliakanlah guru-guru TPG. Nggih. Sama Mbah Yai, saya juga punya pondok pesantren plek seperti ini. Sama, plek seperti ini. Ya, kalau di tempat kami haflahnya itu setiap bulan Juni. Ya. Lah mohon maaf Pak, terkadang kita tuh nyuwun ngapunten tidak bisa memberikan penghargaan kepada guru atau ustadz-ustadzah. Nek guru pondok pesantren, kiai ning pondok pesantren kuwi nemu bocah rata-rata wis iso maca Quran. Garek nemu, garek nutuke. Ning nek TPQ mulai dari jilid 1 itu yang paling pertama kali berat, Pak. Mula muliakanlah guru TPQ. Mriki TPQ nek bayar mboten? Hah? Ora. Bayar. Pinten Mbak Yayi? Pinten, Pak? 20.000. Wah kok atiku dadi rapati penak iki. Wah ojo-ojo aku kok ya gur sak ikhlase iki. Wah berat iki. Ngerti ngene mau ora tak nyangi, Mas. Niku ngapunten. Pak Yayi. 20.000 itu setiap hari masuk. 1 bulan liburnya hari. Berarti kan 6 dino, 6 dikalikan 4 berarti 24 nggih. 24 kali pertemuan. Nek 20.000 dibagi 24. Bila 1000 ora nyandak. Nak jenengan nitipke motor ning titipan motor kuwi kira-kira pira regane? Lah yo kok anakmu kalah karo motor. Anakmu dijolke motor wae. Jenengan tindak ngapunten teng pasar, teng tempat umum delalah kepipisen. Pengen pipis. Niku sak pipisan pinten? Lah iya anakmu sak ngajenan kok seuran nyandak. Lah kok anakmu kalah karo toilet to, Dek? Niki saya sampaikan penting, Pak. Karena apa? Mulang anak ngaji itu tidak gampang, Pak. Jenengan lak ngertine dadine ngene iki to. Anakmu diwisuda, kowe iso jero kaya anakku. Wis hafal juz 30, juz 20. Kowe lak galek cerita. 20.000 iso kaya ngono. Do meneng kabeh iki. Berarti wong kene util-util. Halo. Saiki tak tekon. Jenengan kredit motor kuwi ana sesasi 20.000. Kuwi motormu iso rusak. Nek nganti kok jenengan ketekan pati, anak jenengan pinter maca Quran, hafal Quran, siapa yang mulia? Orang tuanya, Pak. Malam jemuah ahli kubur dibuka ke lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Sing ana donya do ora gelem ngirimi para ahli kubur do tangisan berbesmili, Pak. Niki nek tak genahno tekan subuh ora nyandak. Ya ora nyandak danane kuwi lho maksude. Ora Mas mepet tak, Mas. Masuk mboten karo kula? Masuk mboten? Mula penting, Pak. Jenengan tuku motor wani kredit sesasi gedene sak yuta tekan 2 yuta. Urusan anak ngaji kok 20.000 kuwi lho. Ngeri, Pak. Niki ngeri niki. Halo. Halo. Ngapunten, Pak, ngapunten. Ini saya matur seperti memberi semangat kepada kita orang tua untuk anak-anak kita, Pak. Mulang TPQ ora gampang. Nek kepengin jenengan ngerti rekasane wong mulang ngaji. Ngapunten nggih Pak Yayi. Jenengan nang mendel mawon, kula sing ngomong.
Oh jenengan mang mendel mawon. Mengke nek hasilnya sesuk tetep 20.000 berarti wong kene iki util kabeh. Ngono wae. Ngono gen tak los ki gen. Wonge gen krasa, wonge ndingkluk saiki. Wonge ndingkluk. Please Bu, please ampun 20.000 mesake, Pak. Jenengan iso kondo. Det 20.000 ki saiki itu apa? Lah kok jenengan iso det 20.000 kok iso itu anak hafal Quran, hafal juz 30, iso maca Quran, duwe akhlak sing apik. 20.000 lho. Aku ngomong ra digagas kok, Mas. Kowe dosa kowe. Masuk mboten karo kula. Nek jenengan do kepengin ngerti rekasane wong mulang TP iki, mang melu mulang. Mang melu mulang TP iki. Ora sah 6 dina, 3 dina wae yakin darah tinggimu kumat. Betul nggih Pak Yai nggih? Kali Gunawan pribadi. Oh. Ngapunten Pak Yai. Modus. Mbok menawa Mas. Ngapunten Mbah Yai, saya itu kan juga punya pondok pesantren sama persis seperti ini, persis. Mulang bocah niku mboten gampang, Pak. Apalagi fondasi pertama jilid 1, Pak. Kene diwulang. Sijine numpaki channel mak glek ngoten niku. Arep tak keplekke dudu anakku. Masuk mboten? Kene diwulang. Kene jambak-jambakan. Dipisah rung rampung kene gelut. Sijine nangis wis mulih ngandake mboke. Mboke ra nampa nesu-nesu ning pondok. Bayaran 20.000 kakehan cangkem. Halo. Kula niku nek mulang Mbah Yai kene tak semak kene do gocek. Kowe meneng ngosik, kamu diam dulu. Ini ditulis dulu, ini ditulis. Ini Pak Klik baru ini nyemak temennya. Kamu diam, ndak usah gocek. Masuk nyonya pun begitu rekasannya loh Pak. Kalau mesakno guru-guru TPQ mesakno. Aku nek kelingan keloro-loro tenan. Harap tak tekak dudu anakku. Ya Allah ya salam Ibu. Kira mboten? Rekoso Bu, berat jeneng anak iso mur maido karo ngekeki 20.000 rumangsane wis hebat. Halo. Pengen melu mulang ngeluh kowe. Nika lho Mbah Yai nganti ana nggon TikTok diajari Malikinas Makilinas. Malikinas Makilinas. Iki nek ra sabar budek nggon tenan iki. Betul? Ana sing diajari ulaika lane dawa saking sabare kalimate lane dawa ula dawa. Ya Allah Ibu, nek nganti jenengan duwe anak nganti hafal Quran, pinter Al-Quran, pinter agama, pinter maca Quran, pinter maca kitab, pinter ilmu agama. Sing mulya sapa? Sing mulya wong tuane. Untuk urusan TPQ cukup 20.000. Ngerti anakmu, matematikane biji elek, bahasa Inggrisnya biji elek, IPA-nya biji elek. Apa yang Anda lakukan? Kau panggil guru les-lesan. Kau katakan, Mbak, kula titip anak kula, Pak titip anak kula. Sing penting anak kula iso matematika. Bayare pintro, kula nderek, kula manut. Ana guru les-lesan masuk 24 dina. Ana guru matematika dibayar sesasi 20.000. Tolonglah, ketika kau mati kelak yang dibutuhkan bukan ilmu matematika anakmu.
Yang dibutuhkan bukan ilmu bahasa Inggris anakmu Bapak Ibu. Nek ngaji nih anakmu Bapak Ibu. Apa nek wong mati kene 7 dinanan celuke guru matematika? 1 tambah 1 loro, loro tambah loro 4 ngono. Oh ana mbahmu kuwi. Kowe dosa kowe. Masuk mboten karo kula? Lah mula monggo. Iya bang. Iya. Ya makasih. Si wong susu kok buka. Halo. Halo nek ngeten kangge benten kok nggih. Nek ngene lak ben. Walah nek ngene iki engko ora barbarno. Halo. Nggih, ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi tolonglah please lah, ayo kita sengkuyung Pak, sengkuyung TPK ini Pak. Nggih. Ayolah anak-anak kita kudu iso ngangkat derajat martabate wong tuwa, iso mikul dhuwur mendem jero. Nggih, anak di zaman modern ini sangat sulit Pak, beda dengan bocah-bocah biyen Pak. Masuk nggih. Mula please lah, please saya menyuwun itu namanya Pak. Memohon dengan sangat tolong muliakan guru-gurunya Pak. Please, iki arep bakdo. Sing lanang sarung siji pira to? Sing wedok kerudung siji iki pira to? Lho meneng kabeh Pak meneng. Wong nek mriki nggih ngoten nek bakdo ngoten guru-guru etok ngoten mboten. Mboten. Asem tenan. Anu mawon Pak, TPA-ne dibubarke mawon. Please nggih Bu nggih, kalau saya ngapunten bukan saya sombong Bapak Ibu. Bapak Ibu, guru-guru di TPK saya itu saya muliakan Bapak Ibu. Saya muliakan Bapak Ibu. Nggih, bakdo ngeten iki nyuwun ngapunten THR niku mesti. Baju macam-macam saya siapkan. Nggih termasuk yang mriki niki mengki nggih kula nggih ngurusin niku. Ngono lho nek dikeki. Kok sak ikhlas iki. Wah, aku sing ra ikhlas iki. Dulu Bapak Ibu, ada sebuah kisah namanya Mbah Kiai Abdullah. Mbah Kiai Abdullah ini salah satu Kiai NU yang begitu luar biasa. Ya, masyhurnya. Nggih. Beliau seorang kiai hebat, kiai khos, punya pondok pesantren, nggih. Dia ahli ilmu luar biasa Bapak Ibu. Suatu ketika ada pertemuan para kiai-kiai se-Indonesia. Nggih. Beliau kadapuk dados napa nggih? Atur pambagyan niku napa jenenge, Pak? Atur sambutan. Ngaten nggih. Kemudian di saat sudah waktunya beliau berpidato, beliau berdiri di atas podium seperti ini, Pak. Ngadeg ngeten iki. Lajeng secara tidak sengaja beliau memandang di pojok sana itu ada seorang tua penjual dawet. Dawet. Lho soalé anu Mas, wis wengi iki omong dai sok keliru calo. Lah iya, dak mula kula ngomong dawet. Oh dosa kowe. Lah penjual dawet di pojok sana wong tua lusuh jelek dalam tanda kutip. Dia letakkan mic-nya Pak. Dia turun untuk menuju tukang jawab itu. Dia duduk bersimpuh, dicium kakinya, dicium tangannya, kemudian dipeluk. Orang-orang para kiai yang lain itu sampai kaget semua ikut berdiri. Menyaksikan apa yang dilakukan oleh Mbah Kiai Abdullah. Kemudian beliau sampai kembali lagi ke podium, jamaah bertanya, Mbah Yai mohon maaf, apa mulianya tukang dawet itu tadi? Sehingga semulian jenengan seorang kiai besar kok sujud di hadapannya. Kemudian berkata beliau, saksikanlah wahai para hadirin, beliau tukang dawet itulah guru TPI saya, guru TPA saya waktu saya masih SD. Saya bisa menjadi seorang ulama seperti ini berkat beliau. Bisa diterima? Tepuk tangan buat ustadz-ustadzahnya.
Maka teman-teman ustadz-ustadzah tetap bersemangat. Saya bagian podo karo kowe. Saya juga guru TPQ, Pak. Sejak tahun 1995 saya ngajar TPQ, Pak, sampai sekarang, Pak. Podo ya ora ono sing bayar. Akhirnya tahun 2006 kula metu, Pak. Oh dosa kowe. Wis kula nyambi dadi mubalek ngono lho, Pak. Ya lumayan lah. Bisa diterima? Bisa nggih? Yuk ajari anak-anak kita baca Quran di tempat TPQ ini nggih, Pak nggih. Dan disupport monggo Bapak Ibu. Apapun kebutuhannya TPQ ayo disupport. Wong sakmene akeh mosok ora mampu. Wong sakmene akeh kok nyuwun ngapunten. Iki apa mau mensupport TPQ mosok gak mampu. Sing los. Oke? Ya wes tak mimik saya. Aku nek susu seneng gak Mas? Podo. Nggih, kula nek arep mimik susu, susune tak buka sik. Bar kuwi susune tak cekel. Bar kuwi terus susune tak ubeng-ubeng sik. Ya Mas disoting Mas. Aku pas dolanan susu disoting Mas. Sebar kita ombe. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Mbah Yayi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Susune saset tok Mas. Nggih. Beda karo ning omah. Yang ketiga, ajari anakmu birrul walidain, bekti ning wong, berbakti kepada orang. Saya sangat prihatin Pak dengan anak-anak sekarang Bapak Ibu. Nggih. Anak-anak zaman sekarang tuh akeh sing dowani karo wong tuwa, dikandani wong tuwa, dituturi wong tuwa mangsuli, dikandani wani malah nantang. Nek karo dheke orang yang dikenal baru beberapa waktu, bahkan 1 hari, bahkan belum ada sampai 1 bulan, mereka sudah berani bilang sayang. Betul? Nek karo dheke dudu apa-apane, kenale lagi wae, sudah berani bilang sayang. Nganti ana kalimat kaya manuk kena bulut. Kadung tresno dikapak-kapakke manut. Bocah sakniki nek lagi ngono kuwi Pak, lagi kenal ning media sosial, tidak sedikit Pak kenal ning media sosial, Facebook, IG lan liya-liyane, ketemu langsung tumindak tidak baik. Naudzubillah min dzalik. Dikandani wong tuwa, dituturi wong tuamu, wahai anak-anakku sing ngopeni kowe sing lairke kowe totoane nyawa 1000 loro dadi siji. Nyawane mbokmu ki ning bun-bunan. Ngetokke kowe iki lara, totoane nyawa, cilik digedhekne lara, ditambakno bodho, dipinterno, mlarat kowe disugihno. Dikuliahke sing ragati wong tuwa. Nganti diwisuda wong tuamu jadi saksi. Wajahmu tidak tersenyum sama sekali. Tapi giliran DE sing teko tersenyum. Terima kasih ya Bebek. Telah menemani aku dari nol. Anak gendeng ngene iki. Rumangsane sing ragat kono. Rumangsane sing ragat kono. Sing ragati iki wong tuamu, sing rekoso wong tuamu. Kok kowe matur nuwune karo DE? Cah gendeng ngene iki. Ini anak zaman sekarang, Pak. Maka nyon ngapunten, yakin nek putra putri jenengan dimasukkan di TPQ sini, yakin diajari bekti nang wong tua. Masuk ya. Dan saya mengingatkan kepada kita semuanya yang hadir di masjid, awak dhewe kita di wong tua saiki hidup di zaman modern. Ojo banget lek ngarep neng anak-anakmu. Jika kelak kita menjadi orang-orang yang sudah jompo, wis dadi ketekan tua, anak-anakmu do iso ngerti lan mudeng neng wong tua. Nek sejak dini tidak kau ajarkan birrul walidain.
Karena apa Bapak Ibu? Kalau di saat kita sudah tua, di saat kita sudah renta, anak-anak kita sudah punya keluarga sendiri. Mereka punya istri, punya suami, punya anak, punya pekerjaan sendiri. Mereka punya kesibukan sendiri. Maka jangan sakit hati ketika kalau kau panggil anak-anakmu tidak segera datang. Persiapkan mentalmu. Bahkan anak gelem mulih nang omahe dhewe ngenteni wong tuane wis mujur ngalor mati ranti nyawa. Ini banyak terjadi saat ini. Betul. Betul nggak betul? Habis Mas. Oh. Terakhir ajari anakmu akhlakul karimah, sopan, santun, toto, kromo, unggah, subo, cita. Nggih, diajari ilmu adab. Nggih, taklim muta'al ini. Monggo Bapak Ibu ajarkan anak kita sopan santun nggih Bapak Ibu nggih. Wali Songo terutama Sunan Kalijaga pernah mengatakan kelak di akhir zaman sok bakal dinemongso wong Jawa ilang jawane. Artinya apa? Sudah hilang sopan santune, akhlake, tata kramane wis ilang. Nggih mboten? Kelase wong mriki wong pundi niki jenenge? Heeh. Cah saiki iki ngomong basa Jawa niku sarang-arang iso, Pak. Gitu nggih. Kelase wong kene lho celukane mama, mama. Mama. Papa. Mama kok tungkake mletrek-mletrek. Wong Jawa ilang jawane. Nggih mboten? Ana pasar wis ilang kumandange. Nggih mboten? Ana kali wis ilang kedunge. Ana wong wadon wis ilang wirange. Engko nek wis tanah joki kalungan wesi Bapak Ibu. Insyaallah nanti pertemuan yang akan datang saya lanjutkan. Saya jelaskan tentang mana ini. Nggih, terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang benar-benar mohon maaf. Insyaallah nanti kali lain kita lanjutkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.